Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kawula nuwun sewu kawula ngembe kamardikan panjenengan ingkang nembe eco wawan pantandikan. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas, tuwin lebda ing pitutur, ingkang tansah anggung mastuti mring pepoyaning kautamen, ingkang satuhu kinabekten. Para priagung pangarsaning agami, para priagung pangarsaning negari, ingkang dados pandoming kawula dasih, ingkang pantes tinulado, ingkang sinuba ing pakurmatan. Linangkung besan kinasih sak kadang mandawa, para tamu sadarum, warganing pawiwahan kakung semono putri ingkang satuhu winantu ing suka basuki. Keparena ing mriki kawula ambu kawiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha. Non injih awit pradapa saking keparingipun Bapa Suradi dalasan Ibu Kamtini kinen hangaturaken rerencening adicara pahargyan unduh temanten wonten ing kalodhangan enjang punika. Namun sumangga saderengipun kula dherekaken tansah manjataken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Inggih namung keparengipun panjenengan sedaya dalasan kula tasih saged kempal manunggal silaturahim wonten ing papan mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ing saperlu paring donga berkah pangestu dumateng Bapa Suradi dalasan Ibu Kamtini ingkang sampun hanetepi darmaning sepuh amini suda kang putra ingkang sesilih pun bagus Rosid Hidayat ingkang sampun hanjatu krami Diahayu Roro Sandra Yunia, putrinipun Bapak Habib Ansori Ibu Sri Wahyuni ingkang pidalem saking Cengklik Jono Kecamatan Tanon Kabupaten Sragen. Lumadining tata adicara wonten ing enjang punika adicara ingkang sepindah atur pambuka kalajengaken adicara pasrah panampi wonten atur pasrah badhe kasarela panjenenganipun Bapa Parwadi pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Habib Ansori kalian Ibu Sri Wahyuni. Paripurna adicara pasrah daya-daya katampi dening Bapa Mutadi Jinajaran Bapa Nurrahman kalian Bapa Suryadi. Kasih sawetawis kadang pametri budaya badhe nyugata dumateng para tamu sekalian kanthi irama gending-gending Jawi hanya rengi kadang pamulati paring pasugatan dumateng Bapak Ibu sekalian ingkang angka sepisan. Tumuli kalajengaken adicara miturut adat Widiwidana ingkang sampun rumentah wonten ing Desa Sindon mriki. Adicara sungkeman tumplak punjen kalian nyebar udik-udik kalian foto pangeston.
ing madyaning suka Bapa Suradi dalasan Ibu Kamtini badhe marak ngabiyantara wonten ngendika panjenengan sami badhe ngaturaken atur pambagya harja yuwana non inggih ingkang badhe nyampaiaken panjenenganipun Bapa Haji Musa pinangka songsong agun wonten ing tlatah Sindon punika paripurna atur pambagya harja menawi sampun wonten tengara temanten sarimbit badhe kajengkaraken saking sasana rinengga tumuju wonten ing wiwaraning pahargyan tandha yekti pahargyan sampun paripurna mekaten lumadining tata adicara wonten ing enjang punika sumangga para bapak para ibu para lenggah sedaya sami hanya ngecaken lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih hanrantu adicara ing sak candhaipun nuwun